Jenenge ae rujak pelek. Lah kok ngene bumbune, Mak? Entah apa yang merasukimu. Wah. Bimbinge sapa iki rek? Enak iki digawe rujak. Tak rijikane sih. Loh, nanti kabeh wong iki tuku. Ya sik. Tuku. Waduh, iya ya, tuku apa? Dikongkon tuku masak sak sapine ambek ibu. Ibumu remek menanjane. Guyon muring-muring ae. Masak koto ah. Entah apa yang merasukimu. Des, Iya ya, waduh. kopengmu ming sreong dijak omong kok. Piroan iku, Mak? 1000. Kali iki dikongkon bayar, gak oleh utang. Ya mesti ae 1000. Lek 1000 sik utangnya ya kebacot berarti. Ya iwes sun. Heh, Deng. Apa maneh? Tunggu sik warungku aku tak rezeki buah. Waduh ngrepoti ae. Ya wis cepetan. Waduh, lah kok ana bocil kematian iku, Rek? Oh iya. Mak nandi? Nek mburi wonge. Kumat. Mak, daleh ndi iki sawine? Oh, toton ning ngarep. Riko iku lha apa sih? Iki lho ngrijiki blembing, ditakeki gula ambek lombok. Enak iku. Tuku apa nyolong iku, Mang? Anu iku mangko nemu. Kon kait wingenane ngono terus kok gak keblinger gulumu? He, tak kandhani wingi videoku di-like Jennie Blackpink. Jenny Black rengginang paling. Apa jenenge akune? Jennie centil. Dendi Jenny wong Korea ngerti centil? Papa, sing penting di-like Jennie. Ojo sampe mari ki ono notif Jenny berot nge-like pisan. Semari tak moleh aku. Loh, kate lapo mole? Ten njogo HP ku kari. Aja suwe-suwe, gantian nunggu warunge iki lho. Setelah pelo citian akon. Iki lho masakone makku urung tak kekno. Alah ora lek kesuwen masakone berubah dadi sapi. Nandi arekku mangko? Mulai nyoba HP. Tak tinggal sik tuku cabe bubuk ya. Waduh lah kapan aku mulai warung ya sepi. Wis santai nono kok ya ana wong tuku. Hahaha. Wah, gemek iku rek sik TikTokan ae. Tak TCC iso ngedoli apa ora? Tuku. Wes arek nyoba HP, ndi HP ne? HP-ne wis tak untal. Aku tuku sawine wis rong onteng. Kayak apa tuh sawi? Gaya dus, ya dimasak, Des. Nyo. Wah, temenan gak beres arek iki lek dodol. Rong onteng kudu rong iwir-iwir ngene. Rong kontengku ya apa sih? Wes nyoba dhewe. Rong ontengku sakmene lho. Ngertimu apa terus? Ngertiku mek velocity-an. Saraf arek iki sesuwe. Lek siji ngene iki piro? Gratis. Wes nyoba. Duh, temenan bangkrut mak lek awakmu sing nonggo. Gratis wong kudu warungku ya. Angel lek musuh bocil wingi sore. Ora wingi sore, wong aku lho mangisuk. Karepmu penting orang nguntal sawi. Aku tak mulai sik ya ngeter masakoku tunggu ase warunge. Buang. Cak tenandi. Kate minggat, ketok dodol ngene jare kate nandi. Buahe seger-seger ae iku. Ya jelas seger, kan gak ketok blembengku amamu ndondong nek kene.
Waduh bahaya iki. Jangan-jangan blembeng sing dicukuk emak mangrek. Des, ndrogo ae roh kon. Anu, Apa lu? ora anu iki lho, kelekku gatel. Kelek gatel kok sing dikukur tangan. Loh. Lah iki merambat nang kelek. Yuh. Ya wis tak nutupno. Buah jingan. Waduh ngawur emak iki rek. Lah lek Supri lah muring-muring ta? Pak aku lali lek duwe PR. Aduh wegah aku trauma nguruki awakmu. Loh, kudu matematika iki. Lah terus apa? Bahasa Inggris. Oh alah senenganku iku. Waca ndek kene wis sampe nombok warung. Bahasa Inggrisnya kucing apa? Ket, Lah lek kucing ketabrak. ketam. Lek diwalik matek. Temenan iki. Kandhani kok wis tulisan Lek bahasa Inggrisnya ayam. chicken, Lah ayam crispy. Kentucky. Kok aneh sih temenan iki jawabane? Duh wis talah yakin lah ambek aku. Iki terakhir bahasa Inggrisnya nasi. Rice, Lek bahasa Inggrisnya nasi panas. rice cooker. Loh, kok rice cooker? Lah, rice cooker kan gak rice sego panas. Mantap, Sunti. Tati-tati wong jenengku lho kudu Siti. Apa sih wong tiku lo beautiful. Yeah. Najis. Heh, mal buah cepetan. Ono apa? Duh, cepetan kok mlayu ah. Ono apa sih Mambian? Ya kan apa-apa sih. Wis ndang buah selama Supri. Iki lho rujake wis siap. Aku ngerti ku blimbinge Supri sih Pak Joko. Kan iku lho lah apa sih ngene ae? Kaget aku. Ya karo wong aku nemu ning ngarepe omah kok makane mlebu. Ya jelas Supri wong sing dodol buah Supri tok kok. Iya iku. Wis aja nyocot ae, ayo dipangan. Lah kok ngene bumbune, Mak? Jenenge ae rujak pelek. Hah? Ono peleke iki. Pelek iku pedas legi. Kon niku lho panganan untuk mulino ah. Halal lagi kan nemu. Halah, arek ki biyen ku ya anak nemu, lah kok halal ae. Ngawur. Wis tala panganan ora lek kon diantemi Supri. Kon niku gendeng ah, rujakan gawe roti. Duh, lawang iki karbohidrate arep apa? Moh, uang kok nyeleneh. Nyuwun 2000, nyuwun 2000. Waduh, Supri rek. Ya apa iki aku diambleki. Menengo. Lah sayure ning jopo. Ketok iki wong njogo buahku, singitan. Aman. Lawange lho wis tak inep. Wah, liwat lawang buri ae rek mumpung buka. Wah, iki apane kecapan iki? Wah, iki ketok pembembing, pencuri blembing. Aduh, aku melok tok Pak De. Iya iki lho sing nemu. Alah, kon ya melok-melok ya kok. Barang siapa yang mencuri, maka cangkemnya akan diamplas di akhirat nanti. Barang siapa yang banyak utang gak bayar-bayar, nanti cangkemnya akan dilakban di kuburan. Iya, kon lho ya akeh utang, wong blembing ngene digoleki. Oh alah, kalah ngomong maneh rek, aku kene wis join rujake. Kok kejut ngene blembinge? Lho lah sapa sing dodol tol? Mbiyen sampean iki kulaan ndi blimbinge? Iku mang blembing nyolong ndek omahe Sugeng. Waduh, nyolong rek, padha ae iki berarti.